Renenggo sagunging kahormatan ingkang tanpa upami para kadang budaya Sutrisno. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan. Kalian kulawarga ageng Santi Woro Ketoprak Wahyu Manggolo. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Mogol. Kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jagenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Saksampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan sarto sampun dipun sarujuki dening Dewan Dalang kita. Keparenga ing dalu menika kulawarga ageng Wahyu Manggolo badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi irah-irahan. Munding kesumong ratu dumawah perangan sentanu popo. Dewan sutradara katindakan Roko Mas Bagus Sujito. Dalang sarto pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Roko Mas Judek Prakoso. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi. Wondene Pranoto Pakliran ingkang dipun tindakan Adi Masukawi Sakonco. Tekniso dekorasi katindakan Bapak Didi Kabiyantu Roko Mas Sutarto. Pranoto lampu katindakan Adi Mas Sadarisman. Pangrenggo Busono katindakan Adi Mas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden. Ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih. Kabiyantu Ibu Supari. Pranoto gending katindakan Adi Mas Hadi Prayitno. Wiroswara katindakan Bapak Miranda. Soho Adi Mas Bagus Edi Mahesa. Musik campur sari ingkang dipun tindakan Adi Mas Ari Semprul. Roko Mas Edi Watono Sarto, Adi Mas Muhammad Jainuri.
Iwon dini poro parogo ingkeng badhe maragani carios ing dalu puniko. Sepisan gambaraken wonten ing gunung Tangkuban Perahu. Raden Sancaka ing dalu menika kaparagani Adimas Andi Prastio. Joko Semeru katindakaken Adimas Bagong Sutresno. Wondene Andini kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Purbalingga. Hadipati Condro Dewa kaparagani Adimas Beguk Wiyanto. Galuh Sari katindakaken Nimas Menik Widyawati. Galuh Wati kaparagani Nimas Diah Maharani. Wondene Resi Baron Silakso kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Salajengipun gambaraken wonten ing Kraton Pejajaran Prabu Munding Wangi kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto. Patih Mertoyudo kaparagani Bapak Ambeh Wahono. Wondene Pangeran Munding Kesumo katindakaken Adimas Eko Pranoto. Retno Arum ing dalu menika kaparagani Nimas Iin Cantika. Salajengipun gambaraken wonten ing Desa Karangjati. Lurah Harjo Bondo kaparagani Roko Mas Maiso Suseno. Bojo katindakaken Mbak Ayu Naning Suseno. Sentanu ing dalu menika kaparagani Roko Mas Bagus Sujito. Wondene Pak Wiryo kaparagani Adimas Abi Rojali. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken trio pelawak Wahyu Manggolo. Cak Sendur Adimas Rokim sarta Bapak Mogol kanthi embanipun ingkang katindakaken si Manis Indra Mandarin alias Bliwuk Mania kabiyantu Arum Somblak. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutresno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo hanamung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng amriksani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun. Manggala sarang
sing tegese. Adane yen aku ketemu karo sampean ki ngopo kaya dadak sing tegese lho ya Kakak. Apa sampean ki ra duwe rasa kangen to Kakak? Andini, Andini. Sing ngrasakake kangen. Kuwi ora mung kuwe dhewe ora. Aku kok ngrasakake jalaran. Wis sak wentara suwe. Aku rada kejak marang kowe, rasane kaya wong linglung utawa wong gemblung. Nang beda yen aku pinuju jajar marang kowe. Rasane ati seneng banget. Apa senang kan sambung tresno karo aku ora mung sedina rong dina
to. Kowe mesti apal watak pantu. Apa aku nate nesu karo? Iso kakang. Nek siji iki mesti sampean bakal nesu karo aku yen aku kondo apa anane karo sampean. Nek senajan to sampean nesu kudu sampean ngerti kakang. Apa to? Mbok coba bidung karo ati. Aku sambung sampean ki nak yo wis suwe. Lan aku karo sampean kok wis tumindak kaya lumrahe wong bebujuan kae to kakang. Mula dina iki weteng ku ana isine. Angger weteng yo ana isine. Kowe engko neh to. Piye to kakang? Angger weteng iki mesti ana isine. Kok ana isine yo ana isine. Lah iya mula ku iki isine beda kakang. Apa usus? Ora. Remel. Sampean iki kok anane? Dan jero. Isine calon bayi. Aku meteng. Kowe meteng. Terima kasih.
Yeah.
Mati. Jelas. Jangan kamu ketumblak aja.
Thank you.
Oh.
Oh.
Sopo iki to? Hei, menungso. Hei, kowe menungso ta opo?
tok kelire.